Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bocah-bocah kelas loro? Nah, dino iki bocah-bocah kelas loro sinau karo Ustazah Dian ya. Saiki bocah-bocah padha sinau apa ya? Oh iya, saiki bocah-bocah karo Ustazah Dian sinau basa Jawa. Ayo bareng-bareng mlebu kelas ya bocah-bocah, let's go. Hai bocah-bocah kelas loro, yo segurung sinau awak dhewe padha karo kabeh padha ayo nyanyi yo. Iki lagune kelas loro. Ayo saiki kan mau wis pun nyanyi. Saiki wayahe mlebu pelajaran. Yo didelok rame-rame. Wajan-wajan gatekno ukara ing ngisor iki. Akeh tanduran kang bisa sinau. Tanduran biasa uripe nang lingkungan pedesaan. Ana sayur-sayuran, ana buah-buahan, empon-empon lan kembang kabeh mau tetanduran. Coba tebak apa wae jeneng tanduran mau? Ya, bener. Eneng sayur-sayuran, eneng buah-buahan, eneng empon-emponan karo kembang. Nah, sak liyane tanduran mau, kewan muno uga akeh warna lan jenenge. Yuk kita delok. Yuk kita lihat. Aku kembang, rupaku putih, ambuku wangi, aku dironce jenenge melati. Yuk nokne iki sing sayuran. Aku sayuran, wernaku ijo. Aku dijangan bening, jenenge apa yo? Ya bener, jenenge bayem. Sapa sing seneng sayur bayem? Saiki aku kawas, aku kewan, sikilku loro, munine tok petok. Jenengku apa? Ya bener, jenengku pitik. Aku kewan, sikile papat, suaraku miau miau. Nah, jenenge apa ya? Siapa sih ngerti bocah-bocah kelas loro? Ya, jenenge kucing. Nah, aku iki neng neng. Aku kewan, sikilku papat. Duh, sikile papat neng. Aku ngasilake susu. Nah, jenenge siapa ya? Nggih, bener. Jenenge sapi. Yo, iki jenenge godhong ya. Aku godhong, ambune wangi.
aku iso digejangan jenengku Godhong Kemangi. Pripun bocah-bocah kelas loro sampun cetha? Nggih. Sampun pengaten nggih. Wis langsung. Nggih. Balen kok endi mang? Wis sampun ngaten. Iya. Cekap semanten nggih belajar kali Ustaz Hadian mengenai pelajaran bahasa Jawa dinten iki. Yuk kita tutup bacaan dengan alhamdulillah. Terima kasih anak-anak, sampai jumpa lagi.